Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama Pak Andet ya. Iya bos, selamatan sih guys. Sing penting tidak sepil kawan ini sing para meladen iki tak delok sih. Full meladen. Yo ora. Aku rasa ya. Ora ngene to surat. Akhire ngene. Oke Besti, pergulian ready. Ini ramai sekali. Apa? Ya Allah, ini lah enak apa? Lah piye to ki? Bahasane apa dulu? Iya, Bes. Pergulian ready ya. Pasarannya. Sebar guys, sebar. Tunggu berkat loro kita unboxing ya nanti. Di unboxing berkatnya nanti. Sini kilo guys. 1, 2, 3. Embel. Aku ane njobo nge. Karo pastel sitok nge tak mangan. Ki jenenge embel-embel ning nggonmu apa ya ini? Roti iki apa jenenge lemper. Nek berkata isine ngene iki. Ini kurang pedas ya. Kayak kulitnya ya, kulitnya ini masakan wape gini, ya. Mau kan yang gue ini tengkleng apa tengkleng apa? Balungan toh. Sini ini lho guys. Tuh, iwak wedhus asal kayak kono iki wedhus.
Endok, mie, tahu, pulut. Botoke Apa es ngantuk ah? Madura juga berapa? wis. Iki botoke, iki botoke nek botoke mesti. Nek bayake mesti nek botoke. Nek iki kulit. Kok mau lagi? Gak sesuai. Wis tau. Iki rasane pedes kaya apa? Bismillahirrahmanirrahim. Napis guys. Nah. Oke. Nah, dhewe nek dibungkari ben gak mampu wedhus. Iki segone iki dikek loro to. Arpae ya. Goleke masih ya. Mangan bel-bel guys, tak mangan bel-bel. Tak dodol bel-bel iki kaya apa? Ngene iki. Bel-bel itu seperti ini. Nek gunamu iki jenenge apa? Daerah dhewe ya. Setiap daerah itu namanya sendiri-sendiri. Tanpa apa yang namanya bel-bel itu seperti ini. Kita enggak gule ini gak tak video. Tak semi melaten kok. Anjay. Angel dah. Nek lho, sap. Sing pino nuku dibekno peri. Endi? Kesuwen ya. Ya ora kesuwen ngono kok. Ini pada tuku. Nusa nek kuwi. Enggak ada ukurannya tahun ini. Oke guys, oke jenenge iki. Iki terbuat dari tepung terigu, enek kanji wae piye ini. Asesal. Sini gula. Kabel karo gula abang. Oke, ini lho. Ning daerahmu jenenge apa komen? Sing komen aja judi online ae tapi males aku. Mari. Ya. Ya. Ngono ya. Terima kasih banyak ya. Ah. Ini enggak tenten mambu yo. Ini. Ada kulkas kan? Ngeten sik lah ya. Agak ya alasan-alasan buat tau. Pas kesel ketemu ke aku rasanya. Wis ngono ya guys ya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.